ana sing cetek kan? Enggak ono tapi koyo lorong tipe kecil. Wes saiki Bu tenang Bu ya. Saman mang yo ngono tak delok teko mburi. Reteng kiri belok kanan. Kebiasaane emak-emak. Bu tenang Bu. Wes gak usah ngrengek-ngrengek Bu. Tak laporno nang gone penanggung jawab jalan. Saiki ono jenenge aplikasi QRRMS. Ono ta Mas? Ono. Halan iki langsung ditambal, sing kasar langsung digawe alus, sing bolong langsung dibutoni. Nggih, sing sabar nggih. Insyaallah dalan-dalan sak Jawa Timur mangke langsung mulus nek sampean nggih langsung madul ngoten nggih. Eh saiki tak adulno nggih. Nggih. Bu, tak laporno. Dalane sing bolong iki insyaallah kurang teko 24 jam langsung ditambal. Mulus maneh ora ana sing bolong sak Jawa Timur. Atos-atos nggih. Pelan-pelan. Atos-atos sing hati-hati Bu nggih. Nggih, kula maturaken dalane nggih. Manfaatkan aplikasi QRRMS di Play Store agar kami tahu lebih cepat dan bertindak lebih tepat.